Hadirin pemirsa yang berbahagia, khususnya buat Bapak Muhalib, Ibu, cucu Haiti sekeluarga. Di kesempatan malam yang berbahagia ini, sandiwara bintang Ratu Sendra akan mencoba menggebrak era baru belantika dunia sandiwara. Di kesempatan malam yang berbahagia ini, Bung Kismantoro sebagai sutradara bintang Ratu Sendra yang akan menyuguhkan suguhan cerita yang cukup berbobot dan bergengsi di tahun 2024 dengan judulnya Prahara Bumi Pajajaran. Dalam episode Misteri Keris Luper Pamungkas. Prahara Bumi Pajajaran dalam episode Misteri Keris Luper Pamungkas. Cerita ini yang akan didukung oleh para aktor dan aktris bintang Ratu Sendra, di antaranya Den Nurdani berperan sebagai Munding Laya, Anom Tion Lusiani berperan sebagai Caka Samudra, Calus Lusiani berperan sebagai Munding Kesuma, Bung Kismantoro berperan sebagai Kiraksa, Dono Daling malam ini berperan sebagai raksasa. Prahara Bumi Pajajaran dalam serial Misteri Keris Luper Pamungkas juga akan didukung oleh para aktris kebanggaan bintang Ratu Sendra, di antaranya Nok Yeyen Ismantoro malam ini berperan sebagai Dewi Lembayung, Hajah Tumina Surnata malam ini berperan sebagai Bermanawati, dan Tati Harsimin malam ini berperan sebagai Jagal Sari. Pelawak kondang yang akan mengocok perut Anda, siapakah gerangan kalau bukan Wak Pendil dan Wak Blonco. Nah, inilah lewat babak yang pertama.
bersama. Wahai para prajurit-prajurit Pajajaran, ayo ajang nganti enak lenggah tumanina. Ayo dikedak lumakono setan. Ayo Singlor, setan, Sing Kidul, Sing Wetan, Sing Kulon. Setan, ayo diudak-udak. Setan dikedak. Ayo kabeh prajurit Pajajaran kedak lumakono setan. Sing lor, Sing Kidul, Sing Wetan, Sing Kulon. Ayo kedak. Ayo, didadak. Hei. Lumakune damdang berkayangan nganti sun kewalahan kabeh prajurit Pajajaran ajangan tilengah apa sing bakal terjadi. Iki setan damyang berkayangan sing dikedak kabeh para prajurit anak ing Pajajaran. Ndak kateng semono kabeh para prajurit aja nganti ngerasa ngersula, aja ngerasa pegel. Karena memang wis kewajiban kita kabeh sekabeh para prajurit. Wah, Gula. sampean iki ngudak-udak setan ki mendi playune, Wak. Kula ku Kang, kaya-kaya ngrasa kateklok. Teklok. Ya sing daran teklok kula manusia biasa sing dudak-udak barang kaya kondon. Sing beli katon. Ya kaya kula mah ya bagian gleprok kayak inti. Sampean aja duweni sifat sing lemahaken sepepadan. Sebab kabeh prajurit iki sing terjadi anak ing Pajajaran iwal kejaba setan mau, padahal tujuan kita saat saiki yaiku sangat mulia. Di antarane kabeh para prajurit anak ing Pajajaran kita sebatur iki lagi pailaran mendik sebenere yaiku rahi munding layak lan ayo bareng-bareng kita pikirakan. Ari jare kula mah nanjak gunung temurun jurang. Iya. Zamane meminggon gati wong siji semene pirang-pirange para pinangeran durungana sing nemokaken. Wah iki sing arane petugas anak jare wong pinter ngomong kudu patuh lan tegas, Pak. Iya. Patuh dening pimpinan, tegas kita menjalankan sifat perbuatan keanaan sekabeh para prajurit, Pak. Oh, sebab apa? Pajajaran pada waktu saat saiki ora anak pimpinane, keraton nganti suwung. Sebab apa? Iki maklumat Gusti Prabu, sapa baik sing bisa nemukaken pusaka Luper Pamungkas iku manusane sing bakal mimpin Pajajaran. Punten, Wak. Mangga. Soli sampeyan ki aja nganti yaiku dadi wong tua ngenduaken kabeh para sedulur lan kabeh sing masih nom. Temtune sampeyan kan wong wis tua. Ya iya kula. Artinya tuaku tua segala-galane. Iya kan, Wak? Ya iya. Coba sing bisa semangat ning wong enom, Wak. Ya artine sing darane ngendoraken ya ora ngendoraken kula ki Kang. Ora iki sing arane keluhan wis pasti anak, tapi iki anak temen tindakan sing candalagati wis puguh tujuane. Iki kita kabeh pailaran salah senunggale putra mahkota ing Pajajaran iku munding layak, keloro munding kesuma. Iki loro-loro anek langka ning tempat kedaton atanapi keraton Pajajaran.
Beranganu ki Kang. Sekabeh para panangiran ki pindhange Prajurit kabeh ki prajurit kini. Kabeh ki biang langka sing ana ning Pajajaran ya tah. Ning Pajajaran ki kosong blong. Ya. Langka sapua yang temen lamunan apa-apa kini ning kanak ki. Wah. Wis jelas kelawan nyata iki penghalang apa maning sing bakal terjadi wah. Dalah. Iki surem-surem pribawane. Iki apa sing terjadi penghalang apa maning Gusti ingkang murbaing dumadi Dewa Jagat Badara. tang tayungan kaula sekabeh prajurit anak ing Pajajaran iki tugas mulia kanggo nerusaken perjuangan Gusti Prabu sing Pajajaran dadi penyambung watang sing wis putu sun tekad pengen menerusaken semangat juange yaiku pemimpin Pajajaran ladalah apa iki surem pribawane Edi ladalah Ning Benawan lor wa. Lada. Awas, betul. Iya. Ono kote dubur. ladalah anak raksasa setengah perjalanan ingsun ladalah raksasa sumingkira sira sing tempat iki Hati-hati. Ya. senopati ing nalaga anak ing Pajajaran senyatane ora bakar gimir semenir ora bakar bimbang senajan tujuan isun turung kawaruan marang sira mingkira sira saking hadapan ingsun Dicadak Kang, dicadak ditubruk Kang. oh wilah Ayo diputer. Di letter O. di letter O dicandak sekabeh prajurit Pajajaran Awas, ada apa-apa. satu Dua, tiga, iya. ada alon buta ijo dadine wa oklek wa Iya. Bulane gajah ribet sampean kuwa. Pri, bensin pada ya. ada Wong tua dedak-edak. wa kabeh lagi pailaran buta ijo wa sampeane nyerimpet ya wis jelas kelawan nyata kabeh prajurit nyandak bebandane sampean Jare dia kok kula ku melu nubruk pada Kang. nubruk Buta ijo. Dicekel, dicandak ngepos. Kaya welut bae sampean mah ya, Pak. Para prajurit. waduh Ya lamun orang tangi mah kula mak dedak-edak kana mau Kang. sewuk aral lan rintangan sing den hadapi sekabeh para prajurit Pajajaran tapi ndakating semono patih Pajajaran ora bakal sumingkir saking perjuangan iki sebab apa cikal bakal ana sawijining perkara apa dikejar maning iku hanapa ladalah wing satuan apa maning terjadi? hati-hati Awas. Hati-hati. Ladalah. Gusti ya Gusti Bang Murbaing dumadi Sing hati-hati wa. bangsa Guriang sini hadapan kita hai Guriang ada santuan sore sira metu-metu ya Rupane isin pun ku Gusti. hai Guriang aja ngalang-alangi tumindaking senopati anak ing Pajajaran Pawani lacak. ladalah merinding temenan sirajah
Guriang. Nyingkir saking hadapan ingsun. Lamun dinyingkir awakmu rawe-rawe rantas malang-malang buntu. Tek sandak bebadane. Tangkap kabeh dijandak di letter O. Awas di letter O. Awas. Siap. Yuk, 1, 2, 3. Siapa maning? Wah. Bulane kesembuhane wah. Aja nyerimpet sampean. Pada melolong mata bedaya. Sampean ku pribadi padanya. Kegila-gila goblok iki. Wis wong tua diles-iles. Salah paham be. Wah, sampean yang gawe ilmu apa, Wak? Kula ku jare kok gawe semangat ning prajurit gini. Gawe semangat angger bae kula sing kendapatning bae kunku. Wah, hati-hati sampean wah. sing awit satuan gede. Para Guriang, anak kuntil bibit mau kawa ilang. Saiki apa maning iki kawa? Ladalah sumingkir awakmu kabeh. Apa maning? Idi. Ada. Anak satuan cilik-cilik. Gode. Kayak Anak wong ya nang. Nang. Sira kudu embok papa beli nang. bunga catek. Senang menek di kongkon sapa. Apa mang? Senang menek senang cilik di kongkon sapa menek Di kongkong semak. di kongkon semak. Iya. Semak senangnya lagi apa? Beres setane mana jelas. Metu ning wong-wong sing klambi rolek je. Jaluk keje. Jaluk apa sebenarnya? Pejet. Jaluk pejet. Ah. Ora. Senangmu beli sekolah. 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 Sekolah? Iya. Alah, iya nih. Lamun sekolah senangku bisa ngitung beli. Ah. Bisa ngitung. Bisa. Nah, lamun bisa ngitung, Iya. senang menek. Hari barangnya masih setan cilik. Iya anaknya kita. Lamun bisa ngitung, bisa kak senangka. Sanggup sekolah kok dipai duit. Pai duit. Iya iya. Bisa. Ning mama tuan rumah. Ya. Oh, kaken ya. Iya. 1 Oh, 2 alah iya. 3 Iya. 4 Ah, 1 terus 2 3 1. wah, mang satu manu. Wah. Nun. Aja dirayu, Wak. Iya. Iki godaan penghalang kita, Wak. Mau sing gede hilang sekian kira-kira kegawa. Kau bikin kan? Priwe. Senang cilik iki. Lamun pengen duit bisa beli. Njaluki anu turutan wau glek sanggup. Kita nek kokon apa? Kongkon joget, setan cilik kongkon Kone joget. dipai duit. Ya pakai duit ya. Bisa tahu ah? Aja sombong Jajal sih wah. Ayo, Janji ya. bisa beli. Bisa. Ayo, dilapan, mene, maju. Awas sayang aja. Dibaca diri Joget ya. tulis ke kawan janji Wah, gawa duit beli. di bumi alam karma wabaya Majikan tulung kah? kepo pendek sabawa Bulannya ki beli gawa duit. Aduh. Ya. Rada bene, Wak. Mene. Bapak tuan rumah. Go, Mama tuan rumah. Bokatan anak sing duwe receh.
langkah rence ya wungkul bagian iya Wak. Ya iya. Awas Wak kudu tanggung jawab sampean ki. Tanggung jawab. Kakak majikan. Majikan orang main duit tak tua. Wah, aja galak-galak temen kok setan cilik. Nanang wis ngargai. Sabaran penerima. Ayo Nah, dudu. majikannya. Sabaran kalane. Senang kumboka rene sapa. Arane. Arane mboka senang ku sapa. Anarane wa. Ya iya narane sapa Ini rane. weru wa. Sapa? Sing nembang kau wa. Dadi Go majikan. Go. Iya tunggu. Ya. Orang main duit Punten. dituak. Aduh. Punten. pendek sabawana. Siji digantui. Rasa padi kabelan. Rasa pian siji. Wah. Majikan tegel temen ya. Di majikan endi. Sing diarani teglek mangkene. Priwen Dewa. Majikane orang main duit. Dandan sing Awas. bicore. Iya. Bocah loro dibayar siji. Ya kurang majikan siji maning dengan Lamun kuda. orang siji maning tak Iya. lamun orang main siji maning tak tua. Oh, bagian dituak. Ayo. Yang bu sepira. Jaluk dituak tak jaluk dipayu maning senange. Kone bakal mancing rebutan gini. Ayo. Masih mending siji maning majikan. Kakak siji maning kan. Iya nih kan. maning, Kuwi Wak. kon bocah ki loro rujak ini. Loro, bocah loro. Bari joget maning. Joget maning. Sok salah terima. Pakai duit, pakai duit. Dicari lawan. Anggur dadi gawe. Kakak. Ini majikan ya. Asik. Au. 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 Go. Wajib dadi. Au. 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 Iya. Aduh. Di duit maning siji nanti. Iya. Kurang. Kurang. Orang dipayu tak tua. Ngartian. Sing sijine 50.000. Iya. Sing sijine 20.000 ngomongnya kurang. Kurang. Wis ya, kin maca kurang-kurang ya. Sing gede tuku pae 50.000. Iya. Sing cilike 20.000. Adil berarti Wak. Mang. Loh, Sewise senang dipayu duit. iya. Terutama majikan nanggap sandiwara bintang ratu bakale masa depannya kerejekine Bang. Alhamdulillah. Percaya. Amin. Sing Iya. percaya ning nanang ya nang. Iya. Saksi nana Ya, lamun saksi. nanggap bintang pantura engko masa depannya akeh rezekine sebab wis main nanang. Nanangan terima kasih arepan balik ning Ayo. kuburan. Iya. Ayo. Ayo Nang. Balik Nang. Ayo Nang. Wis soli Wes. aku gak balik Nang. Ah. Ora betah ditinggal kari. Wak. Sampean makur Wak karo setan cilik Wak. Lah mau nenek kubeng enek ngomong setan cilik. Ladalah petang dadat aliliwan. Apa sing terjadi? Kabeh para prajurit bertelakaken. Edah. Aduh, Apa maning? kulit-kulit laka daging. Nusa. Non, Aja enak tumanina sira. maksudnya Sira ganggu ning tempat panggonane aku sira. Yen sira wis ganggu ning tempate aku, aja maning sira sifate manusia. Manuk pasti mati Nusa. tenggorak. Iya. Sun ora semata-mata ganggu tempat kena sira. Oh. Sebab sira alamnya wis beda kelawan isim kepadan manusia. Lamun toh ingat, lamun toh sadar, awakmu iki perjuangan kabeh prajurit Pajajaran kanggo mertelakaken nerusaken perjuangan Pajajaran kanggo benjang marang anak putu. Sumingkir sira saking Itu hadapan ingsun. urusane sira, urusane aku sira wis gawe sangsara ning bangsane manusia, bangsane siluman sira ganggu. Niscaya sira balik karyarane Nusa. Tenggorak, Iya. lamun sira bersikeras, Oh. kabeh prajurit bakal mrayogani tek Wah. sandak tek
dapat kelawan Ayo, Adian Tuh. Hong Maju Hong kabeh, Wilahes Sira Asaul Usman. Santi Oh. Santi iya Tobat. wow glek lebakian wow glek wedi beneran Wah, kayak biasanya nyerimpet iya. sampean menti Soalnya baliknya mah kuburan barpan gitu. sekian ki Sekian kayak itu. ada jadi sampean ku wedi bener Kayak kiainya merinding. wak perjuangan ki wak terus sampai tetesan darah sing terakhir Bener. sebab apa sekabeh prajurit Pajajaran iki bakal mulia pada saatnya gelar mangke Pajajaran benjang ning akhir yang zaman ladalah Ya. wak ana maning beli wak Kayaknya mah wis mentok ini. mudah-mudahan Kayaknya. lamun toh wis mentok wak mentok tujuannya apa sih mentok perjalanannya wak Ya si jikin ki kayak kita kan. Ya. Sampai tekang kene ki kayak pula ki ngilari Mas Putra ki kayak ya wis mentok ini. konon Iya sing darani mentok ge buktine wis pirang-pirang dina durung anak kabar berita lan durung ana ketemune. Go lamun kula ki selalu digati ya kula garep ngatine men di maning gini Kang. tapi tetap wak kita kudu ana pertanggungjawaban dadi mulane sekabeh para prajurit anak ing Pajajaran ana bener wak oglek duweni saran dan pendapat sebab bapak nggoleting menusa beli kayak goleti barang sing mati Nah, tebak ulun. bisa dinakin ning lengek mungkin sukiki emben anak ning Brebes apa mulane tetap perjuangan kita saling silaturahim saling bersatukan awakmu kabeh kanggo jalani tugas tapi ndak kateng semono Sun Senopati uga njaluk kekompakan sampean Wis ari masalah kekompakan maca kurang. Mangsa kurang-kurang. ki pertanggungjawabane wak karo masyarakat Pajajaran mulane sekian yuk mulih anak ing kraton Pajajaran aja nganti kosong iring tinjake Senopati ing nalaga anak ing Pajajaran yuk mulih maring kraton Pajajaran Sing hati-hati Wak. duh Gusti Prabu kula sekabeh prajurit anak ing Pajajaran atur tiwas ora gawe Sekerukir gambar watu welan pisan kaya kaca Sun bakal melebu dening kota raja yuh sekabeh prajurit melebu anak ing kota raja Pajajaran Iya Wak. Barengan Wak. kipas kini mencari angin wong urip gilir gumanti menawan gantine bengi acolok digawe nglamun Prajurit-prajurit bangka, ayo kita bebarengan ya. Aja nasi ketinggalan. Nggih, Kang. Rut, Pripun? ayo gah golong-golong. Sumangga Kang ning ngarep. sekarukir gambar watu welan pisan kaya kaca ning batin sun ora kelingan ning batin sun masih kemutan
samia kumpul, sedaya samia kumpul, sedaya samia ngempak merebayaksa. Hari setinggil binaturata kang ananing tempat bermusyawarah. Rut, siri aku dina-dina ki ana sing perlu dikandakaken gini bocah ki. Ya iya Kang. Glendang-glendang ning guri ki. Oh, Arepan takon apa Rut? ya duduga mengkonon kakang rembes bumi. Menakaken musyawarah karo sampean sedaya, sedaya sami sakseni. Artine kulalan sekabehe prajurit ning dina loro iki rasakaken tambu kakang. Apa maning sawise sampean dadak sontak ngumpulaken sekabehe bocah prajurit bakal ning jero kraton, ya wonten perlu punapa lan gadade gagasan punapa Kang? Sumangga badaraken menawi wonten ana sing perlu Kang. Sugeng rawuh kula aturi dumateng Bapak Luki, Bos Tanabang, Bapak Luki dewe. Rut, Ya Kang. siraku duwe pemimpin beli. Ya duwe jare dek Kang. Kaya dene nok ayu Permanawati ko. Oh, kuwun Kang. Bener. Dina-dina kian, minggu-minggu kian. Ya, Sejen lan biasane. oh Kang. Biasane prajurit Bangka kumpul anak. Ya. Sekilakaning panggon. Oh, Kang Bro. Bapak Luki Bos Tanah Merah sing ditembangi sing hormati, Bapak Luki sing hormati. Aja maning sira. Ya. Kakang rembes bumi bega bertanda tanya. Oh. Bokat duwe masalah karo prajurit tinggal ngomong. Ya karuan Kang. Bokat anak prajurit sing melanggar tinggal diselesaikan. Ya iya. Aja meneng kelawan meneng ya Rut. Oh, mono Kang. Rongokaken lho. Ya. Sampun alis Sulawesi sareng nok nyadang geding sing kendayakan, Bapak Luki Bos Tanah Merah kumut ngormati. Mungkin Rut Priwen Kang. aya dene nok ayu Permanawati ke Oh. ana sing dipikiri, ana sing dibebani uripe. Karena apa? Ya. Sifatnya manusia pikirannya beli pada. Ya bener Kang. Durung tentu siraku bener durung weruh. Ya iya. Ayah kian durung tentu bener. Bapak Luki Bos Tanah Merah sing ditembangi sing hormati, Bapak Luki, Bapak Luki, Bapak Luki sing hormati. Biasane Rut Ya Kang Priwen. sing lungane ora ado-ado karo nok ayu ke Ya. satuan gemblung. Oh iya. Esuk sore karo gemblung. Ya iya minangka kuwun sing dadi pengangune kuno Kang. Takonana Rut. Sareng bos sabar subur gedik, Bapak Haji Ming wong kang paling nyaman. Sareng nok dadang gedik sing kendayakan, Bapak Luki gedik. Betik harita waktu batu jamane carita mere janji jeung manehna. Gamelan yang ngeplas ya Wak. Lung. Mike priwen kuno. Ah, Lung pengen takon. Tolika seneng bae gemblung mah. takon bae kaya wong atrilis. Ya artinya lagi obrolan karo kakang rembes bumi Blung. Lagi apa? Lagi takon. Kan
Priwen si Blung? Ya artinya ning dina loro iki. Dina aku pitu, loro-loro apa nek? Iya Blung pitu ya. Senin Kemis barang nek Bang Sari karo Mekar. Wah iya. Wis gak meneng gak arep takon maning ya. Terus takon. Ya. Takone Mekar ku nagih jam pira? Dina apa? Dudu musuh Kang. Ora seimbang karo sirama. Iya. Musuhnya Kakang kuno. Seimbangnya karo aku. Iya. Biasa bertepan rai gue. Iya. Di para kimia. Ngayale dadi apa rai nirak? Ayo. Kari wong beli stres masa kaya konona. Kari wong ora goblok masa kaya konona rai nirakku. Kirik. Aduh. Eling Blung. Pimpinan. Bagian gil kenen kepimpinan Blung. Wajib apa Blung? Wajib utang. Ingat Blung, ingat. Ya inget. Tri Semara Bakti. Tontonan tuntunan. Ya. Tri apa? Cocot gua aja dumbar. Tolong di segrip anu nih gambare. Aduh. Ganti karo gambar ketek. Coba gak gawe contoh sing bener. Siraku prajurit bangkaku. Jare sapa dewan? Semua ke prajurit sing wingi gak? Oh iya lupa ya. Lupa. Maksudnya apa sing darani prajurit ki Blung? Rongok kena, rongok kakan. Sing mau gang rongokaken kupingku sing mau. Gebrek rongok kakan Blung. Bulerekku. Kepret pun jeret. Tudang-tudung kayak cungkring. Mata ki ndelengna kuping ki ngrongokna sing mau gebar padak eroak. Krungu beli. Bangka ki lagi ngejerit langit kocak daratan jagat. Langit ngejerit mah gempa. Sembarangan. Aku tuh ngomong apa kau raikin ki ya? Ya ngomong apa bae. Blung. Siraku dia pemimpin wadon, Blung. Siapa nih? Udek ya. Kaberan dia batur orang sekolah. Ngono ora ngomong bertawangan ya. Siraku dia pemimpin wadon. Karo sirang gal dinane ku. Ngalor karo sirang idul karo sirah. Bocah kabari ucak-ucak mata baik, banyu matanya brol-brolan, nang apa Blung? Ya kan kerebek. Rebek. Kayak sekang turu belek kan. Blung. Mangsanakan raja rebek kan. Sekarang penyakit ku langka menimpa pilih-pilih ku. Penyanyi bae lagi enak. Kopen. Dan kopen. Langka penyanyi pilih-pilih ku asa penyakit ku kan mah artis. Kita ngomong pengen wong tukang gebot bae. Ya tapi kan belum tapi. Tapi-tapian. Maksudnya mah isin kita sing di bawahannya aku belum. Ya kabeh keisin. Coba sebelah kene. Sebelah kene. Katon kenang gendeng. Sing nurut belum. Sebelah kene. Kelek mambu temen. Sampeane si Kang adus beli sebakune ku. Iya priwen. Pedahal mah ning supermarket wae kanebo. Kayak mobil pe di kanebo ya belum. Kelek kok si luar. Ya protol kabeh di kanebo ngetek. Luar biasa. Lung, bocah ganteng. Oh iya sayangku kan. Dadi karo kiyen mah. Ada apa sayangku? Begitu orang mah. Karo atasan sama bawahan itu saling menyalinkan celananya. Riwen. Salin soal. Kita bawahan. Anda atasan. Atasan. Harus saling menyalinkan celananya. Iya belum. Urupan. Beli pengen ke soal bodol kayak konon. Kata sirok soal Toli gak sirok bawas diri kan belum. Maksudnya? Soal mengkono kau lihat siapa bakal duduk pemimpin. Iya ya. Kau lihat siapa sirokku? Sampean. Kelingan beli belum. Kita. Iya. Ya pemimpin atas nama. Ningan. Kau lihat akang kuno belum. Ana merana, ana merene. Ada atas, ada bawah. Salah deh. Atas. Aku ketek.
Maning-maning anu ndas pimpinan, Blung. Maksudnya kan sing aran apa perbandinganku belum mungkin pasti anak perbedaan. Bener. Saya ganteng, kamu jelek. Ya, belum bener. Iya kan? Si Riang dingin, Kang. Iya. Si Riang dingin. Kamu jelek, saya ganteng. Iya kan? Sama kan? Iya. Saya kaya, kamu miskin. Numpak mobil, Blung, mobil. Saya punya mobil. Iya, mobil. Kamu punya katil. Ada. Motor. Iya, motor. Saya punya motor. Kamu punya kolektor. Mending lektor mah Iya kan, mending. Kolektor sing rangkangnya jagrag ning pinggir kali kok. Kolektor sing rodanya kropos mending. Maksudnya mah TL ya? Iya. Blung. Sekian makenen, mene. Apa? Aja musuhan bae karo reang kok. Duh bau jigung. Yo sampean ku sikatan beli sikang bakune ku. Dure bandreng bae. Sira ku melu mendi sih? Ya melu sampeyan. Si mencilak bae. Iya kan. Mbok melu reang biasa bae. Tapi warai tebar copo. Anune mayat yakin. Gemblung ku dolan makin. Bukan. Sugih. Wong sugihan Blung kita ku. Bature dia mobil kabeh. Mobilan. Enggak ada gakin maka pemangkatan mendipe gak nganggo mobil. Mobil kita. Tinggal dina gak mobil-mobilan baik. Gawene. Hari kita mah ya sepedean. Kin mah Mobil. bature dia mobil yang gal dina mobil-mobilan. Karo pucat cilik. Rada keder gitu. Bature duwe mobil. Dia mobil. Kitane mobil-mobilan. Ya iya sira menggal dina gak ning batu. Mobil tarikan ya. Ya doi ya iya tarik asing. Lho asik karo tali rapi ya kayak Blung. Gue belum sambar geledek rai gue. Maksudnya kita mobil tarikan sing anak-anak sing beli kuat karo kita. Sampean kok umah gede kok oli beda rumah apa sih? Takon kudu Kang. Pusing kita karo bocah ini pusing. Beda rumah Kak. Saking mah mancingnya rutilahu. Iya bener rutilahu. Yang siap menerima rutilahu harus siap mempunyai modal sekian juta. Iya bener. 40 karena modalnya dewek gua. Silakan apa silakan. Beda rumah. Prajurit Bangka beda rumah. Ya maksudnya takon, gemblung kan dolan ning sampean kah? Iya bener. Umahnya kegede. Gede dhuwur. Ya umah gede. Aduh. Umah kok si mewah banget. Kamarnya kan 11. Iya 11 belum 11 ya. Iya. Tepat banget. Gemblung kul maaf lancam mancing-mancing ning kamar sampean. Iya undi-undi karo manuk darah, undi kana. Pada bener-bener. Setiap kameran WC loro. Iya WC-ne loro. Dalam kameran Arab WC-ne loro. Loro. Gemblung ku muter-muter ana 11. Muter. Sedina buntu. Wong Dalam sugihan. kameran WC kabeh. Ngrimut bae gemblung ku. Tinggal kamar WC lulu. Ari turu ning endi? Lah, ning dhuwur WC apa? WC lulu. Iya, gal kameran ka. Sira kan ngomong sekamar WC-ne loro. baru 11 kamar. Iya. Tinggal kameran ari sampean keturun ning endi? Ari kanggo WC kabeh. Ya nglundung ning ngono. Ya WC umum ya. Bodoh amat. Nang Blung. Sekian sambil berpikir tentang pemimpin wadon. Sekuat-kuatane wong wadon beli kuat karo wong lanang. Bener. Ya beli. Ya iya bener. Karena apa? Angger. Membantu karo kita sini ngesor. Ya iya. Kita tuturi handayani. Pikirannya kan pada karo pikirannya kita. Normal sampean. Blenake kan ya blenake kita. Blenake kita, Kang. Sambil menyelam minum air. Priwen Kita kudu, Kang. sambil mikiraken. Ya. Supaya aja stres. Iya. Karena manusia iku bakal stres loro penyakitnya. Priwen kudu, Kang. Bakora ning Bayangkara. Ya. Dipendem. Aduh. Jadi supaya aja stres apa Blung? Oh ya pasti kita ku gemblung ki. artinya kudu refreshing. Dengan bener Kang, refreshing. Apa kudu? Bahasanya hidangan mulut adalah makanan. Ya, belum bener. Telinga adalah pendengaran yang indah. Apa kudu? Hidangan mata adalah penglihatan yang bau. Iya. Terus Tapi ya langkah maning hiburan. dangdutan. Ya iya dangdutan. Masa Cekake mah dangdutan be ya. aja dicekaki sing enak wae. Iya.
Kang Blung. Iya. Sekian prajurit Bangka ki siapa sing dipandang sira sing bisa ngetokna syair-syair sing indah. Saya pribadi. Kudu kentok bae teh. Kurasa di sini tidak ada yang mampu menyanyi. Nembangnya apa, Blung? Ah, banyak saya. Ya. Ah, Jawa, Blung, Jawa. gengsi. Oh. Jakarta. Nah, nasional. Nasional. Oh, ya ya. Ayo ya, apa kono Blung? Saya akan mencoba. Sing priwen, Blung? Aduh, sampai ke kertas. Yen sakono. Memel bae. Ya nyambat mono beli. Biasa be matane becopot. Dia lelaki, aku lelaki. Ya, kiyen enak. Pemusik, Musik, siap atau tidak? musik. Lah padang wedang bae. Lah. Orang buru. Pada Facebookan. Dia lelaki, aku lelaki. Ral dulu. Nanti. Kasih ral. Ya. Idi panjake. Wis ngrom. Bayu. Galak ya, Blung. Ya, Priwen bagus mengkenen ki. panjaknya lagi petanan. Anak sing lagi kerokan. Ya Kuntilanak petang. Pun rombongan Kuntilanak sasar. Mana nyambat sopan, irane sopan raine aku. Raine sopan, raine. Mana raine sopan? Go dibelok ke blong. Engko teh. Iya. Teh tenang teh. Ya, Ayo wong lanang ya. lanang. Dia teh. lelaki, aku lelaki. Iya, iya. Kasih ral dulu. Ya, der. Hah? Sirane pada joget ya. Siap. Yuk. Go. Ya beli. Menang. Blung, Pasang. nadane Yang dia bener kurang ada nadane. diesel blung. Putar Lecetan, berapa ya. kan? Arwah sing tenang blung Iya. bakal nembang. Iya, ndak rombongannya saka tatal. Orang Sumpah pocong. wis pasang kuda-kuda salah. Yo. Kau pembohong. Ngikuti Pemusiknya kederan niku. Blung. dan kau pendusta. Mengapa engkau menyintai diriku? Yuk, musik. Ayo musik. Apa? Kayak keneng temen ya. Lingkong ngebucil iku ada hebat. Blung. Bocah, Nembang Pimpinan, apa? Blung. Raina nembang apa? durung nembang-nembang aja. Ah, jurung. Cer. Jalukan Aja, bae. saya ngerti Yo. beli sih. Rang kuda-kuda wis dadi. Hah? Iya. Ai kandang. Kau pembohong. Rujak pecah suaraku. Rujak bel-beluan baik. Kecek kulo. Pada bubar sa. Kau pendusta. Mengapa engkau menyintai diriku? Blung. Lah. Bature mendiku. Hah? Bature pada mendi. Endah kita dewe kan. Kapan? Ya. Kapan? Pada mati kan. Sida blung sida. Sida beli. Ya sudah. Ya suka sukiki. Ya wis iki ya. Ya wis. Lah. Nawaka mati. Bocah, gemblung kembang. Lelaki. Durung. Wah, sampai mental ya, Kang. Oh si. Allah, Ya wis, Kang, bener. Allah, kayak kedok caplek.
Wis ayo, maaf ya para bapak para ibu. Karena saya nyanyi dia lelaki aku lelaki, tidak ada yang mampu untuk menandingi saya. Jadi sementara untuk ini, sementara dibubarkan saja, Pak. Wes gak sejene bae. Sejene bae aja, Pak. Mas sejene aja sirah sing nebak. Ah iya. Bubrak kabeh. Ayo. Ngali-ngali aja ngono. Mana petarangan, Pak? Ya, keturunan kremok di. Menenang, 2 putra. 2 putra. Nembang masal dina sawang iki beli dadi dadi. Priwe Kang kitane Kang? Nembangnya ceritanya apa? Orang diwara atau ceritanya apa kok? Iya, sing tembang kula men ceritana sehat ya kudu ngerti ning manfaat. Oh iya. Cerita temenan ya kudu ngerti kan. Anda tua ki, Anda tua. Apa ceritanya? Ceritane Kang Gemblung. Apa? Ih, aja nangis. Ngeladeni wong mangan pospit. Ya Kang Ge. Arep kandhape beli nembang do pemirsane wis pengen joget. Joget. Iya. Ayo Nang. Ayo Nang, kanggo Bapak tuan rumah Ibu Bapak tuan rumah, Ibu tuan rumah kangge pengantene keding. Ayo Nang. Lagu apa Semoga Nang? terhibur kangge bunyu-bunyu ya Kang. Kang Edol lagu bunyu-bunyu. Kangge Kangkus sing duwe kelapa muda trisi kangge nok doer Yayu doer sing gabus kulon semoga terhibur. Angonok Lisa sing ada di Kramat Jati. Kangge Mamerandi sudah di nonton streaming. Gonta ganti pasangan dudu berarti kadang lanang lumayan pengen duwe pasangan asal sagelong tapi emang anak walo sing sugi wis dialami Rangga pernah yoga sing prawan ake jaluga tadi pengen luru kayak apa dapur sumur kasur bisa Aku Bapak tuan rumah Ibu tuan rumah. kangge pengantin keding Pengantin. kanggo Yayu Duer Kanggo Yayu Duer sing gabus kulon. Kanggo Yayu Duer. Yayu Duer sing gabus kulon. Yayu Duer. Yayu Duer maning sing gabus kulon. Yayu Duer. Yayu Duer. Yayu Duer. Yayu Duer sing gabus kulon. Wong sugi sulara ati yen kakang oli ganti Bujai ayu ora gemuyu yen sing unyu-unyu Nang, gure. Yayu Duer mandi Wong ayu kakang rindu rasa pengen ketemu Aku bapaknya wong loyang. Kuda rindu pengen jaga bareng mangkat nyimpen hulu bahagia bebarengan gonta ganti pasangan dudu berarti kadang lanang lumayan pengen duwe wong
ake jaluka dipengen luru gayang apa gabung sumur kasur bisa Kanggo Yayu Doer Singapus Kulon Yayu Doer kemana? Angge kangkuse keding Sibia Kelapa Muda Trisi semoga terjadi Bapak tuan rumah Ibu tuan rumah yang keding karo pengantin sahabat seni wong sugi silara ati yen kakang oli bocai ayu ragen muyu yen nisem unyu angge tuan rumah sebenarnya bintang ratu kakaknya rindu rasa pengen ketemu goda rindu kepengen jadi bareng mangkat nimbang hulu bahagia kebarengan ganti pasangan itu berarti datang lanang lumayan pengen duwe wong wadon asal disekelon tapi eman anak walon sing suki wis dialami sing tawan ake jaluka tapi pengen luru gayang apa dapur sumur kasur bisa Alhamdulillah Bapak Kiong Alas apa maning jaluka Bapak Kuwu. Oh, Bapak Kuwu. Siwar-siwur. Gemblung bagiannya siwar-siwur, Pak. Lagu apa, Mbak? Mbak, lagu apa? Wah, siwar-siwur Jawa. Inggris be kok, Pak? Ayo. Ngecek gulep. Iki arep joget harapan apa? Gulep. Ya. Acang-acung. Yang kok siwar-siwur mah. Ya. Yakin mau wadak-wadak kanggo nyawut angel. Iya bener. Anang guri. Anang guri. Ah. Jaluknya 4 ya. Iya. Terus priwe? Panjer pedikit. Panjer. Iya. Ya wis. Ya. Ayo siwar-siwur. Siwar-siwur. Ya. Kesinden iki aja mana? Mana mau wong nonton? Wis, ayo cekang gemblung iku ana sing nembange. Anakku. Ana sing nembange jeki kang gemblung. Ana sing nembange jero. Siwar-siwure. Siwar-siwure.